Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan apa jenengan jawabnya kok kaya ngono. Ben padha kaya kula ngoten nggih. Nyuwune ndek napa dawa? Kalau hukum asalnya panjangnya 1 alif 2 harokat. Wabarakatuh. Napa kula dawakne? Karena kula melihat masih banyak sing tasik sibuk gawe status. Nggih mboten napa-napa. Pancene zaman sudah berubah. Sakniki nek pengajiane ora pati penting, sing penting gawe budal selawatane ora pati penting, sing penting gawe. Nggih napa mboten? Budal ziarah ora pati penting, sing penting gawe. Nggih mboten napa-napa. Jenengan kalih damel status nggih mboten napa-napa. Sing penting kalih jawab salame kula. Ngoten nggih. Karena begini. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jenengan tenang riyen. Niki kula suarane untung mawon ketulung sone penak. Jenengan tenang biar suarane kula tidak kalah napa-napa. Oh doleki mbautine kono bali ana mbautine. Ayo le. Doleki mbautine lho le. Kok iso ucul dhewe, balik kono le. Pundi mbautine sing pundi? Oh sing niku. Ayo le didoleki mbautine. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Kula baleni malih. Ngucap salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Kula nderek salam sepindah malih sedaya para jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula jangkepne dados 3 salame. Tiba itu mereka nggih wonten tiyang nggih. Ya alhamdulillah. Dinten iki mau walah. Jenengan teng mriki sampe jam pinten? Oh, mangkane jawabe koyo emosi ku mau. Mboten napa-napa Bu, jenengan tambah suwe sholawate berarti tambah akeh ganjarane, ngoten lho. Sederenge kula jangkepne salame dados 3, kula nderek tanglet rumiyin. Niki jenenge desa napa? Daripada kula mengke keliru, napa? Kemangsen. Lisen buri muni kemangsen ngono ya Bu. Dadi bojo ya. Kemangsen Utara. Kemangsen niki desa napa dusun? Ayo. Dusun. Dusun Kemangsen desa. Duh. Oh, ana utarane. Ya coba. Dusun Kemangsen desa piye sih? Ayo sing kompak makane. Ayo. Dusun Kemangsen Utara desa kecamatan kabupaten provinsi negara. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Liyane ora usah melo-melo.
Sekedap sederenge kula jangkepne salame dados 3, kula nderek tanggal rumiyin. Tradisi tiang Kemangsen biasanya sing ceramah diluk napa suwe. Suwe apa? Biasane sanes pengajian iki maksudnya biasane nek penceramah liyane niku diluk napa suwe. Oh Masya Allah. Suwene ngoten niku ngantos jam pinten? Oh Masya Allah subuh. Ya Allah. Berarti pancene tiyang mriki niku doyan ngaji nggih. Ya Allah luar biasa. Ngoten niku jenengan kuat sampai subuh. Lambene kiyaine gak ndomble. Nggih pun, kula jangkepne salame dados 3, tapi kula cek semangate rumiyin. Ngoten nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Nah, saya sabar. Sebagian ana sing wis pinter. Sallu alaihi. Nah, ben pinter. Sebagian ana sing ora ngerti. Jawabannya sallu alaihi. Ngoten nggih Bu nggih? Cobi kula bagi jadi beberapa bagian. Sret regu A, sret regu B, garis niki sret titik iki regu C. Wis ora apa-apa, sing penting semangat, nggih Bu nggih? Cobi regu A riyen. Sallu alaihi. Nah, ora kompak. Regu B, sallu alaihi. Nah, iki mantep iki tepuk tangan. Regu B iki mantep iki. Regu A ngelirik. Mungkin tadi regu A belum siap. Nggih to? Sakniki pun siap napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Monggo sallu alaihi. Kaya ngejak tawuran iki. Pun sakniki regu A, regu B meneng kabeh, regu C. Ayo, sallu alaihi. Ditulungi ambek iki. Ora apa-apa. Sing penting sedaya tobat. Ngoten nggih Bu nggih? Ayo Mas. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allahul Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana. Kula jangkepne salame sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh
para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Kesamben, Kemangsen Utara. Ingkang kawula hormati segenap pejabat pemerintah, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang tumut hadir ugi. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Kemangsen, Bapak Abdur Rauf beserta staf dan perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati ingkang kawula hormati ugi ngapunten nggih. Sekedap. Jujur mawon, asline sebenere lho nggih. Kula niki nek di tenaga niki sampun telas. Tenaga kula niki sampun karen-karen. Kula posisi sakit, posisi mboten eco. Tapi ningali wajah jenengan semangat lho, kula polis semangat. Tepuk tangan riyen. Kula kan tergantung jenengan ngoten lho nggih. Nggih. Napa malih ngapunten Bu. Kula ningali acara ngaten niki kan ketuwata. Jenengan tingali audien. Niki bedane napa sing nang jero kotakan kali sing nang jaba? Napa bedane napa? Alah VIP apa? Gaya dari VIP. Sami mawon ngoten nggih. Paling ana sing disiki ngoten nggih. Sing dhisik lungguh ngarep ngoten nggih. Kula nek ningali acarane niki mboten, iki teko kari iki. VIP. Oke, ngapunten. Kadang-kadang pancen nek acara kados ngeten. Niku kadang kan wonten. Acarane mboten ketata kan wonten. Panitia kurang solid kan wonten. Tapi kula ningali niki ketata, panggonge nggih sae, lampune yo apik. Yo sik talase urung-urung. Dereng. Sik tak lem kabeh dhisik. Panggonge yo apik. Lampune apik napa mboten? Apik. Sone penak napa mboten? Penak. Jenengan lenggahe penak napa mboten? Mboten napa-napa nek lungguh iku bagian dari perjuangan. Kula jamin maket bokonge jenengan niku ada rasa mancep-mancep. Bekas-bekas watune leres nggih Bu nggih. Ngapunten, basane kula kadose kekasaran. Napa? Basa aluse bokong niku napa? Kasar niku. Aluse ya pokoknya itulah, pokoknya itu. Pon lajeng. Sik urung ngeri. Ingkang kawula hormati ugi Bapak Kepala Desa. Pak Kades teng pundi? Tumut hadir napa mboten? Wau tumut hadir nggih. Alhamdulillah. Sakniki njaga parkir. Bapak Abdur Rauf beserta staf dan jajarannya. Ingkang kawula hormati ugi Rois Syuriah Nahdlatul Ulama Desa Kemangsen, Ranting Nahdlatul Ulama Desa Kemangsen, Syuriah Nahdlatul Ulama Balung Bendo, MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Balung Bendo, sedaya para banom Nahdlatul Ulama ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal, muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin Pak Mamat bakul terasi bakul tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, rondo dudo perawan joko mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sapa ngomong mati. Mugi-mugi nang cepet munggah kaji. Amin Allahumma. Temriki sing dereng nate munggah kaji cobi angkat tangan. Kula dongakne sing angkat tangan nang budal kaji kabeh. Sing dereng budal kaji nang budal. Mumpung antrine kalau wingi rencang kula ambil porsi haji dapat antrian 28 tahun.
Abo 28 tahun. Kula ngomong tengene rencang kula, suwi yo 28 tahun. Loh, iku diluk iku. Saiki iku antrene iso 35 sampai 40 tahun. Mosok? Iya. Coba misalnya nggih, jenengan ambil porsi haji oleh antri elek-elekan 40 tahun. Jenengan sakniki umur swidak berarti jenengan budal umur mboten napa-napa. Insyaallah sing penting jenengan yakin. Nek jenengan yakin umur 100 insyaallah jenengan budal. Mbah budal nandi. Kok iso budal akhirat iku lho. Sing penting sedaya pinaringan rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Pertama kula jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada malam hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi sing sakit, sing kok ternyata ora pati sehat, kula dongakne awake dan sehat. Soalnya nopo? Sekarang banyak orang yang tidak bisa bersyukur. Menilai suatu kenikmatan hanya tentang duit saja. Sesuai yang biasa jenengan kirengaken, la in syakartum la azidannakum. Ana wong kok pinter syukur, nikmate bakal ditambah kalih Gusti Allah. Ana wong wedok pinter syukur, dadi wong wedok niku pinter syukur. Ngapunten, wong wedok ciri-cirine wong wedok pinter syukur niku napa? Ciri-cirine nek dibelanjani sedina 10 juta, alhamdulillah. Niku ciri-cirine wong wedok syukur. Ana wong wedok diparingi 10 juta. Nek atine ora pinter syukur, 10 juta rasane koyo kurang. Saestu, soale napa? Sing didelok tanggane. Sedina diparingi 10 juta, ora alhamdulillah. Ya apa sih mek 10 juta? Iku ae tangga sebelahe sedina 15 juta. Soale napa? Berarti ora iso syukur. Ana wong niku kadang menilai suatu kondisi itu dilihat hanya kurangnya saja, elek etok. Contoh, jadi makanya jenengan kudu hati-hati karo penyakit sing jenenge al-faqr. Napa Bu? Al-faqr niku napa? Rumangsa kurang terus. Jadi koyok-koyok niku masalah niku sing didelok elek etok. Padahal sedaya masalah pasti ada hikmahnya. Nggih napa mboten? Cobi ngeten. Ana wong diwehi donat. Ana wong loro. Yukton ambek yuktin. Tenggene mriki ana sing jenenge Tun. Enten. Ero aku wonge gawe kodhong kuning sih. Ana yukton ambek yuktin. Yukton karo yuktin niki padha-padha dikeki donat. Sami-sami dikeki donat. Plek. Jare yukton, alhamdulillah oleh donat. Jare yuktin, ya Allah, donat iki lho ya, lapo kok tengahe bolong. Jatuh oh gak bolong, kan yo akeh sing dipangan porsine tambah akeh. Itu fokus terhadap bolongnya. Bu, lapo kok melorok kabehnya wong aku iku. Delok bolonge, sing didelok niku eleke. Jenengan setiap ada permasalahan niku nek fokus nanggone masalahe, ora fokus nanggone solusine, fokus nanggone eleke tok, niku bakal ora nemu solusine, malah garai gelo atine. Nggih napa mboten? Contoh, jenengan diuji masalah anak. Tiang kan ujiane dhewe-dhewe nggih Bu nggih. Sedaya duwe masalahe dhewe-dhewe. Mboten wonten tiang sing gak duwe masalah tenggene mriki. Sedaya gak ada masalah. Ketinggal niki wajah-wajah bermasalah kabeh. Wonten tiang niku dicoba ketepaan uripe enak, duweke akeh, keluargane api-api, dadak dicoba awake lara. Wonten tiang niku dicoba awake sehat, diparingi awake sehat kali Gusti Allah, keluargane api-api, anake yo soleh-soleh, tapi gak nyekel duwe. Masalah napa mboten? Masalah napa malah ibu-ibu iki ya Allah nek ora nyekel duwe rasane koyo kudu emosi ae. Ayo nggih napa mboten? Nggih. Makane wong lanang ki
jane kudu paham. Nek ana wong wedok uring-uringan kek ono. Niki sudah survei membuktikan ana wong wedok kok penggaweane muring-muring. Ya Allah, iki mau wis diresiki rusuh maneh. Iki lho Dek 1 juta. Oh alah ya wis ora apa-apa. Tiang mriki ana sing kaya ngono. Oh, enten semerang kula wong gawe kudung kuning kok. Nek gak gawe kudung kuning ya kudung pink. Nek gak pink ya abang. Nek gak abang ya coklat. Pokoke wonge gak gawe kudung ireng. Nek wonge gawe kudung ireng iku wonge baik hati dan tidak sombong. Jare kudung ireng, selamat aku kudung ireng. Sallu ala Nabi Muhammad. Wala in kafartum inna adabi. Ana wong kok kufur diparingi nikmat kok penggaweane sambat ngersullah wae. Diparingi panas sambat, sumuk, adem, udan, ra duwe duit, utange akeh. Tiange ana teng ngene mriki. Wonten gawe kudung kuning. Aja ate muni kudung ireng. Sallu ala Nabi Muhammad. Makane ojo lali ngucap alhamdulillahi rabbil. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu dalam ibu sampun kenal kali kula napa dereng? Alhamdulillah. Sampun kenal kali kula nggih? Kenal teng pundi? Sing dereng tepangaken asmane kula Umi Laila. Daleme kula Surabaya kalih Sidoarjo niku tangga. Nggih Bu nggih? Dadi basane nggih meh-meh padha. Meh-meh sami. Padha-padha Surabaya padha-padha Sidoarjo. Surabaya Sidoarjo niku tangga, makane basane rapati beda. Nek kula ngaos tenggene Jawa Tengahan, biasanya kula radi mikir. Soale napa? Tiyang mriko niku halus-halus. Nak dijak ngomong ngoten, niki nggih, nggih ngoten niku. Bu, niki pripun? Oh, ngeten. Nggih. Ra kaya wong Kemangsen. Apa maneh kudu kuning? Nggih. Nggih mboten napa-napa, pancene seje desa mawa cara. Kula emutaken kagem adik-adik lare-lare nek saged titik-titik belajar basa. Lho kula ibuke langsung nyeneni anake basa. Titik-titik belajar basa. Saitik-saitik basa. Minimal nek ditimbali kali ibuke le nun dalem. Kadang kan ono anak diceluk karo ibuke le apa? Kadang kan wonten nggih, ngoten niku nggih. Lari mriki nggih kaya ngono. Nah, adik-adik, khusus mulai hari ini nek ditimbali kali ibuke nek boten dalem nggih nun. Le nun. Le dalem. Ngoten nggih? Mulai sekarang mulai belajar basa minimal nggih mboten. Liyane ora iso kalimat liyane ya pelan-pelan. Wong iso niku merga kulino. Dadi nek jenengan sampun nate ngaos kalih kula, pasti tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat yang tidak diiringi apa-apa. Khusus sholawat niki kula mboten diiringi napa-napa riyen, mboten dibagi rumiyin. Mangke untuk sholawat-sholawat selanjutnya, mangke kula diiringi malih kalih grupe. Grupe asmane napa? Oh, Babul Mustafa. Nate ngiringi kula mboten? Nate teng pundi? Oh, kapan niku? Nggih, dados nek
sampun nate ngiringi insyaallah sampun paham. Khusus selawat niki mangke kula mboten diiringi rumiyin. Khusus selawat niki fokus tenggene suarane jenengan rumiyin. Monggo ayo berlomba-lomba khusyuk, khidmat ora sampai 5 menit, mangke lanjut ngajine nyantai-nyantai mawon. Ngoten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat. Sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah tiyang mriki wajahe wong sugih kabeh. Sing durung sugih kula dongakne mantun pengaosan iki tambah akeh duwite, tambah akeh ganjarane, tambah akeh utange. Pokoknya mugi-mugi sedaya utange lunas kabeh. Amin Allahumma amin. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki bukan tanpa tujuan, bukan tanpa alasan. Kula jenengan tenggene mriki kempal sareng-sareng tenggene mriki intine mek kepengin tambah apik. Leres to nggih? Jenengan budal mriki berharap pengen dadi wong apik. Soalnya ngeten Bu, nek jenengan budal mriki niate keliru, niki bakal ngaruh tenggene ganjarane. Sebab innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Jenengan budal mriki niat ngaji. Contoh, ana wong budal nang masjid niate sembayang, ya oleh ganjarane sembayang tok. Ana wong budal nang masjid niat sembayang, niat ngaji, niat sedekah, niat iktikaf, ganjarane dobel-dobel. Lah jenengan niat tenggene mriki niki mau niat ngaji napa niat nyawang? Ayo, ayo. Niat ngaji napa nyawang? Yo ngaji yo nyawang. Nek ana wong budal ngaji, niat mriki budal ngaji, aku kepengen ngaji, pengen nambah. Nambah napa? Nambah ilmu. Amargi ngeten, ana wong kok bendinane berusaha dadi wong apik. Ana wong kok setiap harinya ada progres dadi orang baik. Itu namanya hidupnya hidup barokah.
wong sak donya niki iso dadi wong apik kabeh. Iso dadi wong saleh kabeh. Sinten sing ngendikan sahabatipun Kanjeng Nabi sing asmanipun Ali bin Abi Thalib. Jadi Kanjeng Nabi itu punya sahabat terdekat. Siapa saja? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sinten mawon? Sahabat Ali bin Abi Thalib niki ternyata sanjang. Sebenarnya wong-wong niki iso dadi wong saleh kabeh, wong apik kabeh, asalkan napa? Mau berprogres. Mau berprogres niku napa? Mau untuk setiap harinya menambah kebaikan, nambah keapian, terus belajar. Sebab napa? Wong pinter niku ora moro-moro dadi pinter. Mergo belajar. Wong kari muni jarai males. Ayo, mergo jenengan pernah kepireng orang bisa karena wong iso niku mergo kulino. Padha kaya ngene. Ana wong wedok kulinane ngomel. Biasane ngomel, penggaweane ngomel wae. Isu ngomel. Awan ngomel. Dalu dadi dina-dina niku ngetemes wae. Isu epek. Awan epek. Dalu epek. Tenggene mriki ana wong wedok penggaweane ngomel. Kata karo aku wong iki teko nang kene to. Enggak, wong iki gawe kudung apa? Kuning. Kok dadak ireng iku lho. Sepurane nggih. Sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Sepurane nggih temenan. Saestu niki lho sing gawe kudung ireng ya akeh. Kudung ireng nang isor panggung apa nang dhuwur? Nang isor apa nang dhuwur? Ning dhuwur panggung sing gawe kudung ireng ora mek aku tok. Wonge ngadeg apa lungguh? Ora ana sing ngadeg ning kene. Shallu ala Nabi Muhammad. Mau berprogres. Ana wong wedok kulinane ngomel, dikengken meneng, saged napa mboten? Ana wong wedok kulinane ngomel, dikongkon meneng ora ngomel, saged napa mboten? Mboten saged. Yo iso tapi angel. Ayo temut. Yo iso tapi kulinane ngetemes. Ana apa titik ana wong liwat di komen. Wih, cek lemune. Ana wong liwat titik di komen. Wih, cek kurune. Ngoten. Wong wedok nek kulinane ngomel, kulinane ngomong iku yo kaya ngono. Delok manten, sing lanang ganteng, sing wedok ayu, ngono yo ngomel. Lah iya, wong gantenge kaya ngono, kok gelem karo sing wedok welek. Kadang kan kaya ngono. Biasanya sing kaya ngono ki bapak-bapak apa ibu-ibu? Ibu-ibu. Delok sing wedok ayu, bojone dadak sing lanang welek. Lah iya cek emane arek ayune kaya ngono kok gelem karo garangan anyang-anyangen. Kadang kan wonten kaya ngono. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak apa ibu-ibu? Ibu-ibu. Ibu-ibu niku ngoten kulino. Apa-apa diomongno ngomeng ae. Ana wong wedok kulinane meneng. Diseneni karo kancane. Mbak, sampeyan kuwi apa, Mbak? Iya. Sepurane yo. Diseneni karo bojone. Sampeyan kuwi apa sih, Dek? Iya. Sepurane. Ngono dikandani karo kancane. Sampeyan iku nek diseneni ambek bojomu, senenono balik. Ya gak iso. Soale ora kulino. Ana wong ora kulino nyekel mik. Dikongkon nyekel mik. Saged napa mboten? Mboten saged. Ana wong ora kulino ya. Nggih napa mboten? Wong sing bendinane sakniki nyekel mik niku sudah melewati fase-fase gemeter. Fase-fase ndredeg. Gek ngono iku kudu dipaksa nek pancen pengen iso. Do you understand? Yes, wis paham ora paham pokoke muni. Ana wong wedok ora iso masak, dikongkon masak, saged napa mboten? Mboten saged. Ya iso, tapi angel kudu
Aku kari muni soe, kudu dipaksa. Ayo, kudu dipok. Ayo, nek tangan kula nyampe ngisor berarti wayahe muni so. Kudu dipok. Pok. Ben iso ya kudu dipaksa. Ingkang nomor setunggal sifat sing kudu dihindari al-qanaah bil jahl. Menerima marang kebodohan, nerima marang gak isoan. Jenengan nek wis ra iso ya kudu gelem belajar. Sampeyan lapo Mbak gak salat? Aku gak salat soalnya aku gurung iso khusyuk. Ngenteni khusyuk ya kapan? Dipeksa salat sambil belajar khusyuk. Sedekah. Sampeyan lapo Mbak gak sedekah? Gak daripada aku sedekah ra ikhlas. Kadang-kadang ana wong kaya ngono. Nggih napa mboten? Kaya acara kaya ngene dijaluki sumbangan, sampean gak melu nyumbang, gak daripada aku ora ikhlas. Ya, ikhlas gak penting. Sing penting niku dipaksa. Oi. Oi. Sing penting niku dipaksa sambil belajar latihan ikhlas. Ngono iku mergo kulino. Ana wong kulinane senengane nyanyi. Asline suarane ya ora pati enak. Tapi nyanyi wae. Terus mari ngono dibenerno gelem ngrungokno. Wong nek gelem dibenerno terus gelem ngrungokno niku jenenge wong apik. Kadang kan ana wong salah tapi ora gelem ngaku salah, dikandani ora gelem. Wonten apa mboten? Wonten tiyang nggih dugi ten mriki. Dugi wong gawe padha ngapa? Irang. Dikandani kadang ora gelem. Jenengan ora iso nyanyi, pas nyanyi keliru iki nadane dibenakno. Engko suwe-suwe iso nyanyi dhewe. Soale wong iso niku mergo kulim. Makane keelekan niku monggo diilangi. Pancene mboten wonten menungso ingkang sempurna, monggo dipaksa dadi wong sing apik. Ayo melupakan, lupa dengan kejelekan-kejelekan, ingat dengan kebaikan-kebaikan. Apa kok ate? Sallu ala Nabi Muhammad. Kula dongakne sedaya sing hadir mriki rezekine tambah lancar kabeh. Amin Allahumma. Jenengan purun mboten diparingi amalan ben rezekine lancar. Ben atine jembar, rezekine lancar. Kula paringi tapi tidak semerta-merta kula paringi moro-moro. Kula ceritani rumiyin. Lak dereng ngantuk to nggih? Dereng. Wonten salah setunggal cerita. Wonten tiyang niku ora duwe. Nek bosone wong kene napa? Sing alus. Melarat. Melarate melarat pol. Bukan hanya melarat saja, pol. Nek wong Surabaya ngomongnya pol niku pakai w. Meluarat. Nek gede banget niku gawat deh. Nek cilik banget niku darjo nggih ngoten. Nggih. Ayu banget niku. Manis banget niku. Terima kasih. Ono wong ki melarat banget, melarat pol. Sampai damel maem niku lho mboten wonten. Piyambake niki duwe anak lanang, yo ora iso mangan. Dekne ora iso bandani, wong pancen melarat, sambat tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Kum. Astagfirullah. Assalamualaikum jeng Nabi. Waalaikumsalam. Monggo pinarak-pinarak. Wonten napa? Kula badhe sambat jeng Nabi. Sambat napa? Kula niki melarat jeng Nabi. Kula tak mati ya jeng Nabi. Kula pengen mati. Lah daripada kula urip melarat. Lah terus piye karepmu? Kula kepengin tumut perang. Ben matine kula husnul khotimah.
Kula tak tumut perang, daripada kula mati kelaparan, mending kula matine husnul khotimah, melu jihad, melu perang. Wong sing melu perang, mati dalam berperang, itu matine husnul khotimah apa suul khotimah? Husnul khotimah. Mugi-mugi sing hadir mriki sedone husnul khotimah kabeh. Kula kepengin mati husnul khotimah, akhirnya napa? Dekne melu perang. Pengen mati, tumut perang karo anake lanang dijak perang karo karone. Akhirnya napa? Wong loro niki budal, bapake karo anake budal perang. Dadak pas nang medan perang, bapake niki ndelok awake wong kafir niku gede-gede. Duduk gede, gede-gede. Awake niki sak dempal-dempal. Piyambake niki kaget, ya Allah, gemeter. Akhirnya napa? Piyambake mulai melayu. Ora sida melu perang. Barang tutuk omahe, piyambake tenger-tenger. Ya Allah, lah aku iki mau lak ora sida mati. Jare malaikat, ya awakmu melayu. Lah piye iki aku ora sida mati? Akhirnya napa? Piyambake bingung. Wadul tenggene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, pripun Kanjeng Nabi? Apa? Kula gak sida mati. Lah sampean perang yang melayu. Terus Kanjeng Nabi, anak kula niki lho, dadakno ora balik. Anak kula niki dadak dadi tawanan perang. Dadi anak ini ketangkep wong kafir. Anak ini ketangkep karo lawan perang. Bingung teh. Kula jenengan paringi donga Kanjeng Nabi, ben anak kula ndang balik. Oh ya wis. Iki rungokno, jenengan eling-eling nggih. La haula wala quwata illa billahil. Monggo sareng-sareng. La haula illa billahil. Wacan sedina sewengi diwaos. Sedina sewengi diwaca terus. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil azim. Diwaos terus. Sedina anake gak balik. Pripun Kanjeng Nabi? Anak kula dereng balik. Wacan terus sampai 3 dina 3 wengi. Diwaca 3 dina 3 wengi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Anake gurung balik. Dereng balik Kanjeng Nabi wacan sampai 41 dina. 41 niku basa Indonesia 41 hari. Wocon sampai 41 dina. Diwaos sampai 41 hari. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampai tiang niki wong ngelak. Akhirnya napa? Nek ngelak, yo ngombe. Aduh, ora iso buka. Kok sampun? Dadi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 41 dina. 41 dina diwaos niku terus sampai suatu ketika ngapunten ternyata ceritane anak ini pas ketangkep wong kafir, anak ini dikongkon kali wong kafir niku angon wedhus. Semora wedhus nggih. Wedhus nek basane mriki napa? Wedhus. Dadi anak ini ki mau dikongkon angon wedhus. Wedhuse niki jumlahe pira? 990 kurang 1. Dadi wedhus ngono kae. Lah kok meringis gitu. Dadi wedhus, babah kula pengen wedhus kok. Wedhus sakmono kae niku dikengken ngeramut lare niki mau putrane. Bu, biasanya nek jenengan ngerti ana wedhus. Ngerti ana wedhus utawa kewan napa? Biasanya nek wonten sing angon, kewane niku lak napa kantil kali sing angon nggih. Napa basane kantil napa? Kelayu. Dadi ngentil kali sing angon rono gruduk rono. Sing angon rono gruduk rono. Sampai suatu ketika wong kafir sing jaga lare niki mau keturon. Ketileman. Lare niki wau sadar, lho, wong kafire turu. Akhirnya napa? Lare niki wau kabur. Pas kabur, dadak wedhus 999 iki melok kabeh. Piyambake mantuk, wedhuse melu mantuk. Gruduk mulai. Akhirnya napa? Piyambake mantuk dodok omahe. Tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Bapak itu kon jero omah buka lawang. Waalaikumsalam ya Allah nak. Alhamdulillah nak, awakmu boleh nak. Tapi awakmu iku karo sapa nak? Aku karo wedhus, Pak. Terus manten-manten bapak niki wau dadak sambat malih tenggene Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, pripun niki Jeng Nabi? Anak kula pun balik, tapi wonten wedhus sakmene Kanjeng Nabi. Kula bingung diapakno. Terus Kanjeng Nabi melarat sambat. Soge wis ora apa-apa, iku ngono barang rampasan perang. Iku wis dadi hakmu, ora apa-apa. Dadi wong niki wau dadi soge barokahe maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Niki saged jenengan praktekne tenggene kehidupan sehari-hari. Misal jenengan di wonten tamu nanggone omahe jenengan, tok tok tok, assalamualaikum mbak, wayahe bayar utang. La haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Pengajian ana urunan, mbak wayahe bayar urunan. La haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Hahaha. Napa sih artine tiada daya dan upaya melainkan semuanya dari Allah. Kula jenengan sing maringi rezeki niki Gusti Allah. Wonten takarane piyambak-piyambak, ada takarannya masing-masing. Ayo sedaya kumpul-kumpul kesarenan, kumpul-kumpul keapian, gawe sangu mati. Kados biasane kula nek nyanyi turipote ditanduk. Semerap lagu niku nggih. Semerap lagu niku. Oke, nyanyi sareng nggih. Monggo. Turipote. Oh nggih, sik daripada kula diiringi ambek dangdutan. Kula jenengan cobi. Jenengan sing ngiringi kula. Turipote, jenengan sing jeng-jeng ngaten. Saged mboten? Ayo cobi. Turipote. Ya ora masuk, Bu. Mlebete ning marine po. Turipo jeng-jeng. Ayo, turipote. Nah, iku enak iku. Regu A. Turipote. Bar bukae pun enten lah. Ilang, wong ilang. Turipote. Regu B. Turipote. Kok telat ya regu B iki? Turipote. Ya, sik, coba sing nang jero kotakan meneng dhisik. Buri. Turipote. Koyoke sing buri ku kepikiran utang. Saya turipote. Turipote. Sik, Bob. Sakniki ganti. Turipo prek-prek. Ayo cobi. Turipote. Duduk lambene sing prek-prek. Tangane. Cobi, yo. Turipote. Nah, pi, jeng-jengnya ndi? Lho, lisane jeng-jeng, tangane prek-prek, yo. Rapopo Bu, soro ngaji dalu niku. Nggih napa mboten? Daripada kalah karo setane, mendingan jenengan prek-prek. Turipote. Jeng-jeng, tangane prek-prek. Fokus, konsentrasi. Turipote. Turipote. Mantep. Ngeten, jeng-jeng dan prek-prek ini hanya khusus untuk turipote saja. Pas sholatullah, ojo ate ana sing muni jeng-jeng. Waktale kula nimbali lare sing anteng-anteng mirengaken kula. Sing rame-rame ora tak pilih, ora tak sangoni. Nek pengin disangoni carane kudu anteng. Napa mak-make kok melu anteng bareng? Nggih. Tapi syaratnya ora plungker-plungker. Syaratnya napa? Gak plungker-plungker. Plungker-plungker niku napa? Ditakoni orang Jawa plungker-plungker. Nek plungker-plungker mudhun. 1 2 3 4 5
Rene. Le, kamu kan sudah sunat ya? Sholatnya jangkep tak bolong? Belum. Loh. Sholatnya sampai nih lo, wis jangkep apa sik bolong? Sik bolong. Sik bolong. Biasanya sing angel sholat apa? Subuh. Maghrib gak angel? Gak. Duhur. Mboten. Oh, mboten. Oh, iya. Ya wis menurut ae ta. Sampeyan disangoni apa ora? Nggih. Jaluk sangu piro? Oh. 100. Oh, 100. 100 tok. Nggih. Nek 200 gak gelem. Gelem. Oh, gelem ae. Ya Rene. Pertanyaannya gampang. Siapa nama ibu kerudung merah ini? Takono. Bu, namanya sampean. Ngene. Bu, namine sinten? Bu, namanya sinten? Jamuna. Bener toh? Bener napa mboten? Oh, keliru. Ayo direngekne sing temen maju. Sinten ayo? Samuna. Ibu leres, Ibu Samuna. Lah kok tutuk Jamuna iku piye? Wis ngene. Selawatan. Ayo, tan selawatan. Hah? Gak bisa. Nek lagu iki kaping 3 iso to? Gak bisa. Lah kamu bisa ya apa? Bisa ya lagu apa? Wis iki ngene tak sediani 200.000 gawe sampean. Lho, seje karo kanca-kancane 200 dhewe lho. Sampean lho. Nah, sing penting nyanyi enakno ya. Ayo, kaping 3. Ayo. Ayo karo aku. Kaping 3. Asik empon cacile-cile. Jare gak iso. Rene. Kaping 3. Asik empon cacile-cile utuh marang sedulur. Ya wis. Ora apa-apa. Surat pendek ae wis. Al-Kafirun. Yuk, kul. Ayo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ya, ayo. Ayo apal, bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Sampean ngaji sampai jilid berapa sayangku? Ngaji sampai jilid berapa? Enggak ngaji. Gini. Kalau kamu mau disangoni ini, berarti kamu kudu ngaji. Nggih. Besok mulai ngaji, operasi do tak sangoni. Siap besok ngaji. Siap besok ngaji. Janji? Janji sih. Kamu nyapa melihat aku seperti itu? Kamu seneng aku ya? Boten. Loh, tadi kamu gak seneng aku? Piye maksudnya? Piye tadi aku ditolak? Oh seneng. Seneng aja apa seneng banget? Seneng banget. Le, besok ngaji ya? Janji? Rumahnya mana? Kemansen. Sini. Sini. Wonten saya kenal? Awas nggih, saksi ini wong sakmene kae. Gusti Allah semerap sampean wis janji 200.000 tak sangoni tapi menesuk budal ngaji. Nggih. Janji? Janji sih. Jare kancane meneh minggu. Dina Senin ngaji ya, Le? Nggih. Janji sih. Ibuke ndi ibuke? Di rumah. Ibuke di rumah. Nggih. Ora melu rene. Boten. Bapake? Nonton Persebaya. Hah? Oh, bapake nonton. Nggih, ra apa-apa. Berarti sampean pinter budal rene pengajian, oke? Meneh budal ngaji ya, Le? Nggih. Benak nopo sih? Ya wes, tepuk tangan 200.000 buat kamu.
Alhamdulillah sedaya sampun diparingi yatra. Mugi-mugi sedaya dadi anak sing soleh. Sampeyan mau salin bayar 200.000. Arek pinter ya. Mugi-mugi sedaya dadi anak sing soleh kabeh. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nderek ngapunten nek menawa kula kirang maksimal atau menawa jenengan boten nyaman wonten bahasa-bahasa kula sing kirang sopan, kirang baik, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Pada hakikatnya kula tidak sengaja. Ngapunten sangat menawi sedaya awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sedaya sing ten mriki sampai mantun kula dungane rezekine tambah kathah. Amin Allahumma. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.